Lopo sedeng tangane Sari. Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP iso melu rungokke. Fotomu isih tak simpen, ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu ra ketak sejelo ning ngimpi wis ra apa-apa. Ning kene joko ati wong dinggo
Sudah hilang ngantuknya kamu?